Kanjeng, estunipun kula namung nodi. Sepinten
Kanjeng Pangeran, kula sujana menika awit kula ajrih kecalan panjenengan. Abdi tresna kula dhumateng panjenengan lho Kanjeng. Kula nyuwun pangapunten sih Kanjeng. Nek estrinipun kula tresna layakan sebatas dhumateng panjenengan. Boten saged ical saking pantun kula ati kula Kanjeng. Terus nanti digambarake gedene nguli Menapa saged kula genisti pangapunten mawi ngaten Kanjeng Pangeran, kula kapang dhumateng panjenengan. Mila kanthi menika monggo enggalipun buktekake Kanjeng. Jagat iki gegambarane pancen sawit. Yen disawang sawo edilan kowe. Nang kados manis rangga lalel lalel halel satria san pura
Kanjeng
nganti bedhog gembrang-gembrang ora ana mulih. Mula ora lida ujaring gapok ya Mi. Duwe anak wedok kuwi padha karo ngempit lading gapit. Nah ora ana benere. Sing luwih prana kuwi wong tuwa. Dianggep ora bisa mblong anak Mi Sarapati. Bapak, nyun pangapunten Ci Bapak. Estunipun kula jengumbahi. Nanging sinambi janji kali Kanjeng Pangeran Darmawangsa. Sinambi janji lan ngentosi rawuhipun Kanjeng Pangeran Darmawangsa, Bapak. Lah wis ketemu. Aji sampun. Lah Kanjeng Pangeran Darmawangsa ngendika ngapa? Trisno dumateng kula badhe dipun pundhut garwa lho, Bapak. Ah! Mbak iya ndelok-ndelok tondo. Dawune Bapak ampun dawu-dawu. Kowe kuwi mung sak anake kasta Brahmana. Ci, Ya kan? nggih kan Bapak? Nanging yen Darmawangsa kuwi kalebu perangane kasta satria. Deripun Bapak. Kasta satria kuwi kalebu darah ningrat. Yo darah biru apa meneh Sarapati. Darmawangsa kuwi kalebu putra dalem Sang Prabu Mahkotawangsa. Uga putu ya wayah dalem swargi Sang Prabu Empu Sendok. Empu Sendok kuwi ora ketang ratu. Ning kenodrane ratu keng linuhe. Ratu keng kisih bebasan ngerti sadurunge narak. Yo ahli petong, ahli nujum kuwi Ratu Medang Pusendra. Kok seneng karo kowe? Menika ora malah saged ngangkat derajat panjenengan lho Bapak. Ora kuwi sing tak pikir yo, Lajeng Nduk. Bapak, Aku kok kuwatir. ing napa kuwatos? Padahane bocah lanang saiki kuwi sine mung adol. Tembung keng manis anu marak iki mengko tunggone nikake wong wedok. Kekasane wong wedok kalebu kowe, Bapak. Ning boten lho Bapak. Kanjeng Pangeran Darmawangsa sampun janji dumateng kula bilih badhe rawuh ing rompok kula tegesipun nembung dumateng panjenengan cethanipun nglamar kula, Bapak. Kejaba nak ngono. Tegese Darmawangsa iki duwe rasa tanggung jawab. Ngaten lho Bapak, anggade yoga ayu menika saged njunjung asmanipun tiyang sepuh. Neng, Nanging kados ayu kuwi aja mung cukup ana ing sapucuking lambe. leripun Bapak, Ning ayu lair tanggese batin. tegesipun Ya ayu kamu, ya ayu batin. Bapak, kula dereng saged mujudaken nanging kula badhe mbudidaya sedaya pangandika penyen Bapak badhe kula ekstokaken. Lho nak wis ana dawuhe Kanjeng Pengan sing kaya mangkono. Ya ora ketang kowe iki bocah desa. Kudu gelem sinau tembung lan tembang utamane sinau
iso tirodo nyang di papan miguna guna dhuwur tan ana tenan kuwi andhap asotan kena Kestokaken Bapak. Kula damel kiri jam kopi lho. Dewa Tirtawantae Ungunendra Prataruna panggil Labonegara lalela lela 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 kandas luwesak solae raden ananing jengana dipaneling sabaraning terangkara saberanir terangkara raden raden ya rama ramane wong manis marati basa wong kasalawala kasalawala bisa tan samar pamoring sukma lali aja lali sinumaya winaya ingkang
tiba cedak ana ing papan panembah. Gun kuminto marang kanugrahane Bathara Kang Mohaku. Nanging kowe sugih kendel bondoan. Apa sing kok karepe teh dene kowe jugarke marang aku? Menawi kula ada kepat monggo kapitulo kula sedaya nanging kula minuti. Murawari wekdal menika mbetahaken panjenengan awit menapa sedaya para kawula prajurit Tunggawa Praja sami wonten ing pangurahan Jawi boten wantun mlebet wonten ing Pendopagung Murawari. Wonten tetembungan ibarat utuk sampun kecalan babon, ibarat sapu sampun meh kecalan sohibun. Awit menapa panjenengan boten nigatosaken dumateng sedaya para kawula saindenge Murawari, namun tansah semedi lajeng menapa dipun kajengaken Gusti. Patih Pitata. Nggih. Aja nganti kladuk ing panampa. Aja nganti kejeron nggonmu gagas. Nek aku salah sawijining pengayoman sing nengenake marang kapribaden nyiwakake marang kabupane negara lan kawula kuwi ora. Yo bot-bote aku kuwi dadi pengayoman ana ing Murawari. Sesanti kurikala semono. Aku dadi pengayoman putra ngayomi marang kawula kabeh. Nanging iki peperangan adat durung rampung Murawari lan Pedang. Nganti aku ninggalke pendopo nengenake marang kapribadenku minta marang kanugrahane Dewa Kang Mohaku. Senar kabeh iku mau kanggo kabutuhane para kawula. Jalaran aja nganti aku nyembah dlamakake Mahkota Wangsa. Yen perlu Ratu Medang Mahkota Wangsa kudu nyembah dlamakake. Nek kelakon kaya ngono teh negara ing Murawari kawula kabeh padha mubrah-mubruh alapun madu uripe. Ora ono kawula sing nandhang rekoso. Lah iki peperangan adat durung rampung. Aku bakal budidaya jumbuh marang wasik Dewa Kang Mohaku. Yen dina iki peperangan adat kudu kawiwitan. Mula teh iki dina kang becik tak petung temri petung. Aku bakal entuk kambang kula ngirita sak gadaning para prajurit sing gampeng-gampeng. Aja nganti ana prajurit keri siji wae. Sikepo domo pawoko. Yen perlu Mahkota Wangsa sereten ajoke orang karman. Terang trawaca kepareng wengser saking pasukan nindakaken kewajiban cing ndang. Kono Inggih Pitata. Raden salukune wong merti pikir harja piting klapa-klapa kang masih muda maneman gendes luwes wicarane Raden trahing nala garwari sang Dananjaya dene prayitna sembarang ya sembrono sembarang ya sembrono Sedaya menika leres. Monggo menawi wonten dawuh enggal kula aloka. Enane Gusti Adipati Mak Adiwangersani. Perang adat dina iki katimbang ing Medang nguruk ana ing Murawari. Luwih dhisik Murawari tumuju Medang Yoso kanthi sikap gedang prajurit. Aja lali siji-sijine wis sumpahmu
Lepas sono kita. Tanjo! Tanjo!